Tutu pondro tutu rupa hembung hati bawi tane wah cocok ki sing ngegong Suraja mesti Cocok. ayo Luput pisan kena pisan. gue beda nek ora udah luput Lah piye? pisan Kena terus. Yen gampang lebih gampang. yen angel angel ka langkung Dan kenotin numpes ratu. ayo ya Mas Farid ya oh iki diterke ra iki Celok apa kono? ana sing ngancani ra iki Cindy Laras cinta dengan literasi asik yo sing kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene saben gandrung wekas sonding malah bangun tresno gawe sengsem ngomong. Oh, lah ya dicethake. Gawe liyane. Nah iya toh dicethake kowe sok drawasi kok meneng-meneng. Nek gawe kok begini apa Mas Mambengi yo? Nah, gitu. Oh. Nek kono Mas Iqbal. Ketoke polos aja percaya karo rupane. Gandane. Rino wengi hati-hati. Wong prasaja alus babutene. Sabar tergemati.
Asli kali Bandar. Wah, asik kowe. Ada Rizka Nalurisa. Ada di Mas Huda. Pucuk Deka. Sony. Memang untuk Anda. Iya. Jaman Mas kompleh iki. Oh, Tenan. iki kok Mau soalnya wis ditabrak doyong mau. kok rada galak iki ngopo ta iki? Sajane kurang sajane apa kepiye iki? Ora, Mas. Hah? Oh keturutan, mula kok rada galak iki. Aku curiga ya, Mas. Lah iki Mas lak rabi to. Kok kayane Mas kompleh emosi iki ngopo ngono lho. Heeh ta? Heeh ta? Piye pleh kira-kira pleh? Ya Mas Kuncul. Mong jalaran bepisangan dipaksa Oma-oma wong tuane tresnaku ra bisa ilang margo kelingan nirmati Ayo Mas Kuncung. dikasih ya
Geni tau Mas Jan komplain. nek kamu ketoke ngajak padu, Cuk. Enggak apa. Aku diregeti iki. Hati-hati. Ora meng kowe kok gila. Iya. Padha bae. Kowe main bersih dhewe main rapi kok. Pleh iki gulungan wae pleh. Murah. Apa kowe pancen ra kelingan Kelingan. zamane deniyen Tony Gocengan idul, tak? kowe bunga susah bareng dilakoni. Mas apa? Iki sak lagu dadi telu ki mau. Ini lagu lho Mas. Heeh, lagu. Ora sak lagu dadi telu. Oh, Mas. Telung lagu dadi siji. Telung lagu Telung dadi lagu siji. dadi. Lah ngomong kok walek-walek iki ngopo to? Wah. Hei ora diwalek-walek. Telung lagu dadi Ah. siji. Telung lagu Ini dadi. kadang siji iso telu ya. Apa kuwi? Ono. Kowe nak kowe, nak awake ora kok. Ora. Ora. Nek telu dadi Ora. siji kan No. padu kene. Ning Iya, yo Mas. ono. Ono. Rasa kudu ditetrake. Heeh. Heh? Ora Pak Wining ono siji telu ono, Pak. Ono wis Ono. ono nek kono ya Mbak Rizka ya. Terus nek Nggih. gone kono ono. Ono Mas. Ono. Anjih. Nggih. Monggo Mas Yuda, Mbak Rizka. Ya Nggih. menawi enten request Pak Bu monggo panyuwunan utawi pamundutan. Pamundutan, monggo. Sing biasane kae lali janjine iki sok metu. Nek Sing nek biasa aku kali. ki- Aku asline iki ra Pripun? disawer apa-apa Mas. Ning- Ning kok ya nek ra ono wong nyawer iki kebangetan. Ketok kudune oke wingka iki ono. Heeh. Iki lak urung teko to yen sing Wes, biasa. wes. Oh wis ono sing biasane kae lho. Wis ana ta? Oh. Endi? Oh, lali janjine. Heeh. Ayo. Ya ditunggu sawerannya nggih. Kae lho, kae lho. Senyum-senyum ning kono kae Ora lho. kae Om Pawang saiki Oh, Mas. Heeh. Om Pawang. Om Pawang tapi saiki lagi ora mawang meneh. Lagi ora tadi om-om. Heeh, lagi ora dadi om-om. J, belum ada requestan masuk, Mas. Belum Dikasih ada. apa dulu? Apa adik-adik mau request juga boleh? Nah, nek jare suhune kono ki nek mantan anyar awane pengen nyanding jem. Oh, pengen nyanding. Oh iya, heeh. Dikasih pengen nyanding dulu, Mas. Heeh. Nek iki mergane murite, Mas. Son. Dadi yang ngenut. Soni. Heeh, Soni. Kayak udu manten anyare pengen nyanding ya, Son? Iki loro iki murite kabeh. Nek aku mono udu. Loro iki kan kiwaku kabeh iki lho Pak maksude. Nek panutanku guruku ki wonge lemu ayu. Ya iya. Heeh, bener nih. Bener kok. Pengen nyanding Son. Ayo. Arep Mas, nyanding mari. sing endi, Cung? Sing ono. Ilak sing ngono to. Ono kabeh iki kayak kepiye? Nusul nih ya. Sing di Epic. webdek. Komplek. Kapok. Perpelukan. Omanan kabeh.
Ada Rizka Nalurisa. Ada Yunanto Kucuk. Huda, Huda. Hey. Wah, hey. P, Pak Pak P. Aduh. P, Pak Pak P. P, Pak Pak P. Hey. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku menyawang kamu. Wong bagus apa sliramu ora krasa Krasa rawe. salah bawamu. Titik. Tak gatekke saben dina. Hari-hariku terus menanggung rindu. Awan rasane pengen ketemu. Duh katresnan aja mung teko neng impetku. Pengen aku nyawiti karo uripmu. Koyo ngene rasane nang dalam moro. Ingin meninggalkan rano bio. Opo teko diramu nyawang-awangku. Kesiksa rasa mergo tunggu tresnamu. Kapan sliramu kasangetiko Belan rasa ora liya rasa tresno aja ninggal aku Ora, tenane. tak enteni senajan nganti dadi duduk. Tak enteni sajan kanthi dadi rondo. Hoya, yeay, hoya. Yo, yo, yo. Hoya. Yo. Hoya. Yo. Hoya. Hoi. Yo.
sekali lagi yuk. Tarik yuk. Yo. Kok ora nyanggang? Opa awang Ora nyandang iki saiki. wis kesel. Boya. Yuk, Bonder. Karek. Yuk. Yuk.
Sama Mbak Riri dong. Berdua. Yuk, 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 yuk. Selamat, selamat, selamat. Yuk, yuk. Rahayu, rahayu, bener. Yuk, yuk. Yuk, Kondur, kondur. yoi. Hoi. Yo, yo. Selamat, selamat. Bener. Yuk. Ayo.
penceng, penceng. Oh ya, iya. Iya, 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 yo. Oh ya. Ayo. Senadyan ing pegunungan nyoto papan depan aturate nyoto papan kang nyenengake tuwa anom lanang wadon pribumi lan kanca bebarengan suka-suka ing baturate Baturaten, baturaten, nyoto papan iso gawe bunga. Barang wong gak lagi nandang susah, hati susah iso bunga. Selamat, rahayu, rahayu. Kondur, kondur. Yo. Ego, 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 ego. Hoi. Sambung. Selamat. Kondur. Yo. Ayo Om Pawang. Kondur. Keluarkan hantunya. Woi, woi, Yo. Aya. Kok yo mau ora kostuman sisan. Yo, yo. Hey. Bururu, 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 bururu. Hey. Raku, raku, bias pantrenyo, gawe sukaretno, ingkang agar cinta, tukuling ayudya kerasane kwa, Gusti sembahku. Sedaya lir ngasa padha Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring pangapura ring para manungsa muga enggal lilik mring pangeran Gusti sembahku sedaya lir ngarasa padha Gusti kula yo Yo. Udin, udin. Yo ya. Iya. Selamat, selamat, selamat. Rahayu, rahayu. Kondur, kondur. Oh ya. Yo. Oh ya. Yeah, yeah. Yo. Iya. Hoi. selamat selamat kondur iya Kondur. Go. Yo.
Selamat, selamat. Yo. Kondur. Raga. Yo. Iya, iya. Go. Hoi. Hoi. Iya. Iya, iya. Udah kangen Mas. Bebek, bebek. Wis kadung gawe nesu. Aku kangen liramu, jroning batin arep kono.
Yuk, yuk. Oh. Yuk. Yuk, yuk. Bebek. Kontur. Yuk. Selamat, selamat, selamat. Bener. Yuk. Rahayu. Rahayu. Doya. Kontur. Kontur. Yuk, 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 yuk. Woi. Yuk. Yo. Sembuh. Doya. Yoya. Yoya. Leles, leles. Woi. Yo. Tarik yo. Yoya. Sor. Sor. Ayo Mas siapa? Ayo. Bener. Yoya. Yo. Selamat, selamat. Kontur. Rahayu. Rahayu. Yo. Yo. Eo, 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 eo. Woi. Sor. Yuk, yuk. Andika. Kembangnya hati. Ambon, Ambon. Andika. Ayo pulang Pulang kemana? kali bandar. Melu mas. Ayo dek, ayo dek, ayo. Cinta, cinta dengan lantaran sedih. Ayo Mas Iqbal. Monggo temannya nih pun monggo. Orang ngira yen bakal nuwuhake rasa tresno ganti sabri. Rino wengi tansah nggodha ati. Setya janji sehidup semati.
Andika. Ayo pulang. Oh. Ampun. Ayo. Ayo. Oi. Yo. Dari situ solahe anu cubrono. Iwere sote saya inalete. Awan sukarano dan para mijarso. Sagasek huya huya, sagasek huya huya, sagasek huya huya, buka sinding cocok. Sagasek huya huya, sagasek huya huya, sagasek huya huya, buka sinding. Yo, ayo yo, aduh, P pak pak P, P pak pak P, P pak pak P, P pak pak P. woi, ya ya, Lo he ya he ya. Persito sonake anu cubrono. Saya ingeleten awet sekarano tanpa miarso sonderang kaliya kumreka dengan gesek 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 buka sidik aduh gesek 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 buka sidik yo Andika yo tarik yo iya Bud tak kira parani golek sapa kae kudu derek yuk Iyo. Epic. Iyo, tak kira wis entek. Hati-hati kok tiba meneh. Hampir saja. Mataram benteng ira iki sepine ubang ikut gatot tengkuk limo jagang jero toya nirawane atur pinajak suci gayam turut tapi polondo dalane guna lawang sepine kudu andam asor
wani ngalah luhur wakasane Aja ngece wong ra duwe ngomong kula yen di muntukani bapak dan simpangi ono catur mungkung Tapi polono ngono aja ngono bapak pucuk pasar melati kidul denggo kerja lor negara pasar gede loring lodi minggu ngetan kesasar nek gondoman Oh ya, yo yas. Kompleh, yo. Tresno ati digawe wuyo tresno ati digawe wuyo Tresno ati digawe wuyo tresno ati digawe wuyo Uyong nalendra satrio ing madukara satrio ing madukara supinge Pikir mas, pikir karena supinge Pikir mas, pikir karena Karto Jaya Satria ing Madukara Satrio ing Madukara Tresnawati digawe wuyo digawe wuyo Tresnawati digawe wuyo digawe wuyo Wuyung nalendra satrio ing Madukara ayo Iya. epic epic Kondur